Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Ngantuke mambengi bar jeboli pohonge tanggane. Pohonge tangga adalah pohong kita semua nek bengi. Hei, minggir bek. Wo, kopok raja terakhir. Telumpik. Rezeki ora bakal salah alamat. Bener. Soalnya rezeki buka Google Map. Nggo bal-balan wae iki. Wih, enak iki kobese. Ayo direbut, luwe tenan ki. Lambungku wis rawangen iki. Delok cah. Wih. Cristiano Weduso. Keploki. Yo, tampani tel. Oke. Nom. Apa ki mau? Mak jegagi ngono iki. Ndi kobese mau? Kri. Loh, sepatu. Kowe iki wedhus po truk JNT, Dut. Apa-apa mbok angkut. Lah iki to. Dang. Yo, graji kayune. Telumpik. Enggak. Yo, wis siap ki. Gawangku wis tak pasangi jimat tok. Jimat apa? Serintel garing kriuk jimatku. Rungone, Mm-mm. sing sportif ya. Rivalitas 90 menit. Sisane Mulai cegat dalan. patakmu kuwi, provokatel kowe. Provokator kowe. Pret. Tapani. Syuting. Pret. Curang kuwi. Gawang gatel kowe, kartu kuning. Salahku apa? Salahku apa mbahmu hacker kowe? Genah-genah gawange mbok ubahne kok. Kene. Yo, Lah kae kobese. Duar. kobes. Karepmu piye kok? Jelasno saiki. Malah oleh kirek merongos ngene tal. Aduh, ambulan. Terang bulan. Enak kuwi terang bulan. Kuping nek di privat yo ngene iki. Gol. Sing eling. Wah. Loh, Waduh, Mariati ngamuk ki. Pret. Jupuk, tanggung jawab kowe doan. Kowe wae, kowe kan jomblo. Nek kena apa-apa nek sing goleki. Oke. Saiki no, masuk tahun ngarep kowe kan dikurbanke. Cangkeme. Kula sinten? Kula nuwun. Wedhus kok unik. Nyah. Lah kok malah mecahne kaca neh to tel. Halah, mung kaca pecah dipermasalahne. Nek nesu berarti baperan kuwi Mariati. Cangkemmu kuwi, ndasmu tak tungkae kene. Nek nesu berarti baperan kowe. Serang. Yo, serang. Loh, aduh. Set, kartu abang set. Pret. Pelanggaran keras ki. Kartu abang kuwi, Dut. Telkomsel kuwi. Matamu iki kartu pelanggaran ki, dudu kartu HP. Tulung. Wis mumet tenan ki ndasku. Pret. Tendangan bebas. Jimat serintel garing kriuk. Buktekno kesaktianmu. Tendangan Simadun. Sianto. Gol. Madang. Enak tenan ki. Ya ampun. Anakku mati ra kuwi. Isih urip yo. Oh iya wis. Tiwas arep mapan gawe neh ki mau. Slebel. Jabang bayi. Ayo, awal pertemuan ayah dan papa kuwi mau. Warak. Apes. Ora entuk kobis malah diambung celeng. Alhamdulillah ora golek pangan wis wareg. Lah kuwi Mariati. Tenang ae cah, oleh kobis neh engko. Telumpik. Tolong, petang. Ra iso nyawang single mom kidul omah iki. Merongose ketutupan.